Kandangnya dikeplak sih, dites nih. Oh. Terus kamu nggak kanjeng doyi. Kanjeng. Oh. Terus kayak uang pakon-pakon. Ora pakon-pakon. Pancen kita kok kayak pakon-pakon. Tak-tak-tak. Coba Pak Bambang tuku gedang, bisa ora? Iki terus aku ngantek apal. Oh iya coba. Ngatek Mbak Eka, ngatek Mbak Eka. Oke, biung dawuh. Ya duwe channel YouTube barang. Oke. Lagi roh. Nonton lehmu main sinetron ngene kae aku wis roh. Sinetron Jawa. Film pendek nih ya. Film pendek. Izin aku. Cangkir wadon ya. Oke. Cah sentet-sentet dan lumpuk dadi siji. Iya itu lah ya. Mau menawa tambah sentet. Ini channel Eka Kebumen. Ini sih channel Eka Ugetuge. Channel Eka Ugetuge. Subscribe-nya ada berapa? Sudah. 1000 lebih dua ya. Wah iya 1000 lebih 2. Pokoknya diniatin gawe channel YouTube ya jadi niatin golek duit. Dan, itu hanya untuk dokumentasi. Golek duit kok YouTube ya ora jalan. Golek duit ya sampean kok nyinden aku kok dalang. Nggih, YouTube itu hanya sebatas untuk dokumentasi. Wondene kok kok YouTube cair ya alhamdulillah ku tambahan. Syukur bagi saya iso nggo tuku lemah ngono kuwi dadi kok tambahan. Nggih, nggih pun cair ping setunggal. Ngono. Encer apa kental ya cair? Ya cair ki blabar. Oh, blabar. Wis kula tumbahke saged nggih tumbas kendaraan. Wah, alhamdulillah. Roda setunggal. Lho. Roda loro apa roda papat ora ono kendaraan roda siji ra. Nek lagi itu roda setunggal lho, angkong. Sungsungan jalan. Oh iya ya gur sungsung. Kuwi wayahe udan nek lemah endi sing dipaculi, usung nggo angkong lak jalan. Iya. Iku termasuk angkong pun nyepelake niku termasuk sejenis sak derane pesawat lho. Kok iso pesawat? Pesawat sederhana pelajaran IPA SD kan? Piye pelajarannya? Pesawat sederhana. Oh iya iya. Termasuk katrol, tang, obeng dan sebagainya. Oh, iya. Bocah iki ya. Pelajaran IPA nih oleh. IPA. Zaman sekolah SD. Angger kowe ngati kok mesti gluduke muni ya, Kang. Aku gumun kan mau iki. Wah, iki jane tawakan apa to jane sing jane iso disambut karo gluduk tok isine. Sih putune iki ageng selo. Heeh, selo. Iki ageng selo. Banget. Nembang coba tak meni kebebasan meh nembang nopo. Nggih, menapa menangkani panyuwunan nggih, Biyung. Heeh, apa mau sing liwat? Wau kathah wonten nimbang ana katresnanku saking jumbiran SBA. Oh iya. Sidoarjo sedulur Bayu Haji nggih. Oh, sedulur Bayu Haji. Nggih, menika dulure Mas Bayu. Nggih. Mas Bayu dulurmu lho nyeluk. Wah, akeh sedulur Bayu Haji. Nggih. Heeh. Menika Pak Rianto nggih sedulur Bayu Haji. Oh, nggih. Nyuwun apa Pak Rianto mau? Udang kuning. Terus aja wau saking Pak Tejan untuk Jakarta SBA juga nyuwun. Nggih niku imbang ana katresnanku. Coba imbang ana katresnanku. Karya Mas Sri Susilo Tengkleng. Sri Susilo Tengkleng. Iya. Gayeng iki. Lajeng mawon napa? Oh, ngagem bawa. Bawa no. Bintang tamu ya. Nggih. Saben dino mungang ya eka saben dino mungang lamun cah cendek napase dawa nggih sok mangan ulo. Ulo-ulonan dawa. Angan marang yai. Coba nyinden yo pinter ngendang. Baik kali yo.
engko yo ben ngendang. Yo berarti sing nembang ben Mbak Sulis engko pas ini dibawani tok ae. Kula ngendang niki. Yo engko. Tau malah udan. Kok nyindane gludhok lho kon ngendang malah udan terus iki kok. Ora apa-apa dadi sampean petani-petani iki hafal kok iki musim kemarau ora udan-udan kowe nanggap mbake ka uget-uget bae. Nah, niki lho Pak Bu nggih sinden Presiden menghadirkan gludhok karo sambel. Sinden sambel gelap. Gludhok kok sambel gelap. Lah gludhok ya ora sambel lho. Iya. Sinden petir, halilintar. Iya. Gundala. Bayangke cah lanang sing dadi pacarmu ki. Nggih. Nek pacaran karo kowe kita kok ora ana romantise blas ngono ta. Sementing lak nggih hatine tetep romantis to. Oh iya. Wong romantis niku didelok saking pundi to cara-carane lho. Oh. Sok keplak-keplakan iki ya romantis. Ngono. Allah kok kowe ngono to. Kok gering aku. Ngono kuwi. Ya romantis ya. Romantis. Ora kudu romantis ki terus kamu sedang apa saya? Sudah makan belum? Aku sampai di sini loh, orang nunggu ya. Mungkin masih zaman biyen. Nek kok itu orang bayar lima, mungkin masih zaman biyen. Di teko itu ya luwe betul nih. Saiki sing nembang Mbak Sulis sing ngendang sampean. Wow. Ini ngendang pripun? Ya kuwi. Nang Ciblon. Iya Ciblon. Mbak Sulis ngerti Mbak Sulis. Ha. Nang Mbak Sulis. Mripatmu kok suabang ngono lho. Ha. Kowe iki mendem apa pancen ngantuk apa keculek? Sinden kok mendem. Ngene kan kok mendem padha. Mas Doyik kendange dibenake Mas Doyik. Ngede apa mboten? Nggih, kula ngede kula. Oh, ngede. Nggih. Ngede. Heeh. Niki ben dicelek Mas Doyi. Mas sinten? Doyi. Mas Doyi. Kuwi adine Heru Timbul. Oh, adine Mas Heru Timbul. Mas Doyi kenalan nggih. Kuwi sing diambung kok terus tangane dhewe, mok tangane ibuke. Cara cakrane ngrat ki ngono kuwi ketemu ambung-ambungan. Ning cekel tangane sing diambung tangane dhewe. Oh, ngaten. Kuwi tradisi cakraningrat. Mbok menawi sebelum menghargai orang lain hargai diri sendiri ngenteni kok. Iya. Lutan tenan to, Lan. Umur kok. Iki nembange wis gludhok lho. Kon coba kendange dikeplak sik, dites. Oh. Heeh. Wis sampe nggih. Heeh. Kanjeng Doyi. Kanjeng. Oh. Wis kaya wong pakon-pakon. Ora pakon-pakon, pancen iki tak kok kaya pakon-pakon. Tak. Coba Pak Bambang tuku gedhang, iso ora? Iki terus aku ngantek apal. Oh, piye to ya? Pak. Kula nuwun. Kuwi dodok-dodok omah kok kula nuwun. Oh iya, keplakane tak tok dundang tok dut. Sorry. Aku kudu ngerti Mas Rangga. Ben iso tak tong dondang dong. Oh iya. Aku iki seneng anggere nggon bagian.
senengan mana pas piye? Pak Lurah. Pak Lurah apa? Wuk ngono piye? Iya. Ya, enten Pak Pak Sinten mleh nika, tamune Pak Sinten. Ya pokoknya para tamu sedayani pun lah. Coba Mbak Sulis nembang sengendang Mbak Eka. Nggih. Kok dibalik Mbak Eka nembang Mbak Sulis sing turu. Nggih, siap. Kanca-kanca CFC Semarang komplit do nyusul kene. Noneno tak ndredak dak ndredak dak tok dum tok dak tok dudok tak ngono kaya kena. Tayupan ngono iki. Oh iya. Iya, iya. Seraginan, coba buka vokal Mbak Sulis. Saben dino
biasa. Wah, hebat. Tepuk tangan untuk Mbak Eka. Wah, jan dadi doro aku matur nuwun. Kok iso dadi doro? Keploki. aku tanganku sak jahe iki ya. Aduh. Wah, antep tenan keplokanmu iso tak. Ngomong sapa double iki lho. Matur nuwun, Biyang. Nggih, sembah nuwun. Iki lagi iku limbukan iki ngendang kok gara-gara ngegong. Nggih, ngegong nggih. Makasih Mbak Eka, lega. Nggih, Biyang, matur nuwun.